Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dawadin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. La haula wa la quwata illa billahi alil azim. Amma ba'du. Kula panjatkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kang alhamdulillah pada siang puniki kula masih paringi sehat jasmani sehat rohani masih saged ya naik ke atas pentas yang niki organ kemasannya yang niki Susi Arjati. Alhamdulillah kaya pada siang puniki kula atas nama wakil daripada Sohibul Hajah yaniku Bapak Wato Humis dan Ibu Tunia sekaluargi pada siang puniki ngontenakan syukuran dalam rangka pesta hajat dan rangka wali matul arus. Ngesor. Pertama-tama kula hormati dumateng sami belajar yeniku Bapak Wato, Ibu Tania sekeluargi. Kula hormati khususnya dumateng Bapak Kuwu Cidempet, Kuwu Mas Jaya berikut anggotane. Kula hormati khususnya dumateng Kuwu Linggajati berikut serta pamongipun sing sampun hadir. Kula hormati khususnya dumateng Bapak Mas Tanah saking Tawang Sari. Kula hormati seperangkatnya. Kula hormati khususnya dumateng Bapak Pardi Kaji Pardi Kuwu Pranggong ya sing sampun hadir alhamdulillah. Dan kula jalmasane khususnya tim keamanan maupun saking Kapolsek khususnya seanggotani pun sing sampun hadir. Dan kula hormati dumateng Bapak dan Ramil ya seanggota ini pun dan sekecamatan ya alhamdulillah mustika kecamatan sampun hadir seanggota ini pun. Lah kula atas nama yang masane wakil daripada Sohibul Hajat kula nyuhun agungipun pangapunten kula nyuhun maafin mawon. Dan yang niki rombongan Susi Arjati ya kula disekor sementara dados punten wae nggih. Dados kula badhe ngontenaken yang niki masalah temo tapi garis miring yang niki kula badhe dipun wasang apa wasaken yang niki sembah penganten mbok pilih kula sembah penganten punika kirang berkenan kula nyuhun agungipun pangapunten kuli kula nyuhun maaf mawon. Jadi sederenge kula nyuhun maaf mbok pilih pembacaan sembah pengantin kirang berkenan atas pribadi kula, kula nyuhun maaf. Kula dipun mulai mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Amit amit agung kula ngapunten dumateng tiyang-tiyang sepuh sedaya nem jaler mawa istri. Boten tah punika kula anampi duta warana. Yang duta tosipun wakil warana tosipun pengucap. Kula minangka wakil pengucape Bapak Wato Ibu Tania sakaluargi. Lan kula boten tamu nika yen Bapak Wato yen siang karo Ibu Tania siang-siang kirang dahar dalu kirang sare. Menuju ingkang dateng putri dulur dinulur gede kelawan-lawan. Malah sampun kesebat lare kaneman. Lare kaneman wau mikaresane midang seandape Cempaka Gading. Mangga ngangge pengangge tapi sembagi rambine kunang-kunang setebon ulare tunggule intan nganti cantik kaya bulan tanggal sepisan. Boten tah punika ki pengantin kalian boten tah punika sang putra saking kebon kepungkur marang ngangge pengangge tapi sembagi rambine tretes bang yaniku kerisnya kencana wumulang dianepun gading itake Goda Wijaya.
Boten tah punika. Sing putra niki ingkang nami Ambika Pratama aningali lintangipun yang wasane Susi Susanti lir penda ningali pala cute yen pala napi nipun asem cute namanipun nuyah banget kemecer pandang kedak tandang salib ketinggal pembayunipun ketujuh ngeluh ke pasang Yogya pinunjul puniki buatan tah punika antawi sejarah masane niki Susi Susanti saking Indramayu Kecamatan Arahan Desa Cidepet lah sang putra niki saking Bapak apa Andika pertama niki saking Pakua niki alhamdulillah jarang masane ketemu kalian Sisi Susanti ya niki jarang masane pandang penanding salib gateng ketinggal pembayunipun ketujuh ngelu ke pasang Yogya pinunjul puniki dingin pinastih anyar pinanggi senaosa saking Pakua kalian Indramayu kan tebi paya tapi yaniku jamasannya kena kepadok cinta alhamdulillah dado sing putri ya sanak sedulure pemilih ahli warisnya kabeh lan sing Pakua yaniki Andika pertama yaniki set yang sebuah sekeluarganya ya sampun ragam sarem dado saniki ya sampun resmi sampun gula dinikahaken yaniki jamasannya mangga bapak-bapak, ibu-ibu, seniki sampun jenengi ki pengantin kalian ki pengantin. Boten tah punika ki pengantin kalian ki pengantin. Badhe ngancik teng Gunung Derajat. Mulat kanan kiri, yen mulat naminipun wong dedeleng, kanan naminipun tengen. Aningali wonten teh jamaah jur kadiaan garu. Dedesi teh jane watu kayu. Estu teh jane si kutawesi. Hutane kutawesi, segarane segara nila, manuke manuk gandang, kembange kembang wungu. Kalau sinten ingkang tunggu maring penawat lor, kejabah Nabi Adam alaihi salam atawa bedara sambu. Ngandika ti wenoja, sinten-sinten kang saged ambedah kutaisun, yaniku kutawesi, ya atau saya Susi Susanti kalian Andika pertama. Benjang kedudukan rasa kalian sari. Boten tah punika ki pengantin kalian ing pengantin blas ing penawat lor ngancik ing penawat wedan aningali mancur urup mancur kabiak secakrane gulingan jadi si tejane watu kayu estu tejane si kuda emas kudane kuda emas segarane segara madu manuke manuk kepundang kembange kembang saruni kala sinten ingkang tunggu maring penawat wedan kejabah Nabi Ibrahim alaihissalam atang api betara surya Nabi Ibrahim alaihissalam ngandika ehki wenoja sinten-sinten kang saged ambeda kutaisun yaniku kutamas kejabah Susi Susanti kalian I Andika pertama benjang kedodokan rasa kalian sari amitagung pangobutan dumatang tiang sepuh-sepuh sedala jalan mawestri buat tentang punika das ing penawat wetan ngancik ing penawat kidul aningali wonten teja mancur kadia kunang rebut kependul dedesi tejane watu kayu estu tejane si kuda tembaga kudane kuda tembaga segarane segara getih manuke manuk banjar petung kembange kembang kuring bunga libang kala sinten ingkang tunggu maring penawat kidul kejabah Nabi Isa alaihissalam lan atawa Batara Wisnu atawa ngandika Batara Wisnu atawa Nabi salam yaniku ehki wenoja sinten-sinten kang saged ambedaku taisun yaniku kuda tembaga kejabah Susi Susanti kalian Andika pertama benjang kedodokan Lisa kalian gendis amitagung pangapunten dumateng tiang sepuh-sepuluh sedaya boten tang punika ki pengantin kalian nyemekaten ngancik ing das ing penawat kidul ngancik ing penawat kulon aningali wonten teja mancur kadia mercu dedesi tejane watu kayu estu tejane si kuda selaka kudane kuda selaka segarane segara pati manuke manuk kuntul kembange kembang melati kala sinten ingkang tunggu maring penawat kulon kejabah
Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam lan iniku Batara Brahma. Mangala ngandika Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam, sinten-sinten kang saged ampedah Kuta Isun yaniku Kuta Selaka, kejabah susu-susu santi kalian andika pertama. Benjang ngedodokan beras kalian pari. Boten tau punika ki penganten kalian ki penganten badhe mudun saking palinggihanipun badhe ngaturaken salam sembah dumateng mbok biang bapak biang ugi famili pun sedaya lan waden bore semburat wangi. Amit agung pangapunten dumateng bapak kuhu ya sekecamatan Arahan yang nyuhun dipun sakeni salam sembah penganten jalan maupun pengasen istri. Mugi-mugi mawon yang senerio-rio denuk-denukan diapan dan nuringin saged ngayomi sepepadanipun. Boten tah punika ki penganten kalian yang penganten bade ngancik teng setinggil binaturata bade ngancik ranjang penggulinganipun sesampune niku ranjang penggulinganipun. Boten tah punika ki penganten kalian yang penganten badan mudun saking lataripun nyandunga kembang siwarang sang melati sewakul papak simak kalian rencang ibu lah niku pabu yaniki basalah pembacaan penganten lah gula mangga seniki hitung-hitung badi jam wasane yang noakna penganten jalan maupun pengasian istri mangga niki nula sesarangan lawan supaya dosa ya apa sing dipun suhun ya supaya dosa terlaksana. Maka bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa sayyidina wa karimina dawrina wa maulana Muhammad wa sallim wa radallahu tabarakan bi ashabi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yu'amin lima huwa yukabi majidah ya rabbana lakal hamdukamu abadjika wa ibn sultanik Allahumma salli ala sayyidina muhammadin bil awalin Allahumma salli ala sayyidina muhammadin bil akhirin Allahumma salli ala sayyidina muhammadin bil mursalin Allahumma salli wa ala sayyidina muhammadin wahdin wahidin Allahumma salli ala sayyidina muhammadin bil malaikatin ila yaumidin Allahumma qabulan wal du'ai wal quran wal iman barakatullah syafa'an nabiullah yang Abdullah yang Abdul Fakir yang Abdul Karim ya Basir ya Nur ya Muhammad Sayyidina Abu Bakar Siddiq Qabulan Allahumma alif bainahuma ablaq ta'bayna andika pertama suci susanti wahawa suci susanti Allahumma alif bainahuma ablaq ta'bayna agama wahawa Allahumma alif bainahuma ablaq ta'bayna Yusuf wa Jolehah Allahumma alif bainahuma ablaq ta'bayna Ibrahim wa Syarah Allahumma alif bainahuma Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa Nurullah Rabbana adina witun ya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya aziz ya ghafar Rabbana fir lana wa ikhwanina ladina syabaguna bil iman wa taj'alna fi qulubina ghillal ladina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin ummiyyi wa baraka wa salam Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil firli wa li walidayya amin. Oh kula ngaturakan masuk sehun, tapi kula yang ini sederenge, kula mengajakan, menggunakan masalah ajang temo. Dados kula mohon, tanggleg domatang panitia temo, saking pundi, lebetek, lemetale mereka. Lah, dados kula mohon, domatang jang masanya nikin ke, ya artinya kula jang masanya asli, ya bapak kuhu cidepet, dados punten bapak kuhu cidempet supadosa mohon yang iki memimpin ajang temuan. Dados bapak kuhu sing ning ajang sepengkere ibu-ibu atau bapak kuhu arahan lor atau bapak kuhu lingga jati kuhu arahan lor ya pokoknya sing sampun wonten ngriki mangga bapak kuhu cidempet senajan priyen bae yang iki bapak kuhu cidempet sing ning ajang supadosa memimpin ajang temuan. Mangga
Mung padan-padannya temuan gula nyuhun dipun iringi kalian pengantin baru mawon nggih.